aku tak nekene mbah-mbah. Kaget iku lho. Kaget mong nek sawanan mbah lho ya. Ivan Gunawan kok polahe koyo setan. Tak jabutno rambutmu nek sawanan nggih. Heeh nek sawanan. Yen memajang amang anggo hejana gedene semene iki tetep, Bu. Maksudnya tetep piye? Ajeng derek nyumbang nyanyi, Pak. Pak. Monggo, Pak. Lho, tak pundi? Badhe selawatan, Pak. Nganggo ketuk kok iso nyanyi selawatan ya, Pak. Tak kira lho, nganggo ketuk kok ape nyanyi ya selawatan. Selawatan. Piye mau kembang wae weto. Napa, Pak? Rondo. Rondo kembling. Kok ngerti nek randaku kembling, Pak Jos? Mbok jajal, ajeng jenengan jajal. Ora, langsung nggih, Pak. Jenengan nyawar 50 tak dongane, Pak, nggih. Dongane kula nganggo parikan dagelan pinter. Nggih. Ning pasar Krewer tuku sego, sing gelem nyawer tak dongakno uripe mulya. Amin, Pak. Ning pasar Krewer tuku bayem, sing gelem nyawer tak dongakno uripe ayem. Amin. Ning pasar Krewer tuku cengkeh, sing gelem nyawer tak dongakno bojone akeh. Mah siji ae kok. Pak kula maksud kula rejekine akeh. Ya ngono. Sembah suwun nggih Pak nggih. Ngoten amin amin. Rondo kembling dieling-eling to. Rondo kembling 50.000 ya. 50.000. Pak, rondo kembling wong penyanyine pirang-pirang musisi pirang-pirang kok 50.000 mau didom 10.000 ndak kurang. 100.000 tak susun 50, Pak. Ngono. Masuk iku masuk. Kowe iku bakulan apa piye kok iso sawaran kok njaluk susuk lagi krungu iki aku. Kandi mau. Pacitan. Yo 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 yo. He he. Sarwi. Aku kok malah kaya tinggi winki lalapo persis. Oh masih ya rasa repot-repot mas. Aku tororororet ceplis kepet. Ini cuma terus ya. Monggo Pak. Ngono lho ya. Yuk, ayo Mak tutup nama. Natian wadon sarwi pamudutan caping gunung kunjuk dumateng keluarga besar panjenenganipun Bapak Suwoto sak keluarga. Dalam Ibu Jumini. Semangga. Semangga. Ibu-ibu nek caping gunung ki biasane ki saged. Monggo Bu. Yo monggo saya saged derek nyekar nggih monggo yo. Nek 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 nek. Hati-hati loh, Mi.
Jenenge nggo kerukunan ya, Mak ya. Oh, ngono ya. Rukun karo tangga, rukun karo bolo. Kaya ngono. Kok kok mlaku mlaku ki nyanyi ta ora lenang. Syukur bisa